ing cahyatin mimbaini yatamal muslimina kang tetep ing dalem antarane bocah yatim wong Islam ila ta'amihi marang panganane man basyarobi lan ngene hatta yughniya nyukupi ingmat hatta yughniya sapa Allah Subhanahu ta'ala alaihi aujaba mau majibati sapa Allah ta'ala marang man al jannata ing swarga albattata halim mesti illa ayya'lam kejaba yen ngamal sapa man amalan ing kelawan ngamal la yafiru kang ora ngapura ing amal sapa Allah lahu marang man wa man lan utahe sapa wong azaba menunggu ilangake sapa Allah kalimat tahu ing kemuliaan man fasobaro mo sabar sapa man waktu sabar lan turu ganjaran sapa man milang-milang sapa man au jaba mo majibake sapa Allah lahu marang man al jannata ing swarga albatta ta'alim ilaya malan gawe ngamal sapa man awal lawan ngamal layo biru kang ora ngapura ing ngamal sapa Allah lahu marang man ila diucapake apa ucapan wa makarimatu wa maiku karimatu tawi karo man dola dawuh sapa ing nabi ainu utawi karo mai man iku ainu mripate man wa manuto sapa wong ilakana lamun iku ana lahu iku kedue man salah subhana kenapa perlu pira-pira anak wadon anak wedok telu pamat pada baru namung limuru itotok romo sapa man wa anfaqo wa fada baru monggo nuli murungi tata krama sapa mangguna ing ban wa anfaqalan ngingoni sapa man alaihi ing atase ban hatta yamutna hingga mati sapa ban au ya dunia utawa nikahake sapa man bihina kelawan banat au jaba monggo majibake sapa Allah lahu marang man al jannata ing swarga albatta hale pasti bunyi swarga itu mesti ilaya malah dijowoyin to ngamal sapa man jowoyin to lakoni sapa amalan ing kelakuan ing penggawean layang biru kang ora ngapura ing ngamal sapa Allah Gusti Allah lahu marang man kala dawuh sapa nabi fanaha mengengkah ing man rajulun sapa wong lanang minal a'rabi kang tetep saking wong a'rabi wong bedui. Faqala mengucap sapa rajul ya Rasulullah awis nataini utawa wadon loro. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi awis nataini utawa wadon anak wadon loro. Nek anake kali kanjeng Nabi ya anak loro yo padha. Kala dawuh sapa Ikrimah wa kana lama sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu jadi cara ceritane Ikrimah itu akhirnya ngaji dia kata-kata kali Sayyidina Abbas. Mulai sing akeh hadis Ikrimah niku nggih lewat Sayyidina Abbas. Ida ahdasa
iku nalikane nyritani sapa Ibnu Abbas biasa hadis sing lawan iki kadis sekolah dawuh sapa Ibnu Abbas ada utawi iki kaul wallahi demi Allah iku menurut Ibnu hadis setengah saking edine hadis Ibnu Abbas dawuh bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dawuh sapa-sapa wong kang ngumpulake yatim mangan marang panganan lan ngombeni hingga cah yatim diparingi cukup dening Allah. Allah mesti netepake wong iku mlebu swarga. Mari sampeyan ono iku sanduran yatim. Sampeyan dadi donatur. Nek kita gak tahu. Donatur gandum. Repot. Iku kudu tahu dadi donatur santunan yatama. Nggih. Ya awas iki sampeyan dadi panitia sampeyan kudu ngerti. Nggih. Ngerti alam ujube ya. Yatim. Yatim iku anggere wis men cah wedok ya wis ora ya. Yatim. Baca saiki wong saiki panitia saiki ya pane rano dibilang yatim. Apa ora diwae entuk tapi atas nama ya gak ya. Yatim kudune atas nama doa apa. Ada lama terus kudu pindah milai. Ada malah sing wacun nggih nang masjid. Ya rasa suci wajib-wajib liwat Quran itu duit dikandakno dikandakno. Dilalah saking senenge bocah dijai santunan. Mau wis membah balik. Nuku salaman kiai ini. Nggih. Mana kiai juga kena konggo sing kodo ra apa-apa sapa dosa itu dosa wae. Lha kiai kok dosa, lah kiai iki ora nabi ra itu dosa. Jadi bentuk maksiat itu gak sadar. Dinggo tuntunan jadi wong pirang-pirang, jadi wong awam. Jadi sapa sing gelem numpukna cah yatim akhire dhewe mangan wae ngombe edit cara sana kan ngene. Iku dikae cukup dening Allah. Allah mesti tepake wong mlebu swarga. Kejaba nek wong iku mau nglakoni ngamal utawa penggawean, sing ngamal iku amalan sing lagi nyapura dening Gusti Allah yaiku syirik. Nggih. Itu sapa gede sing rabate di ngapura niku syirik. Lah carane piye nggih tobat? Nggih. Tobat. Sapa-sapa kang diilangi kemuliaane pripate maksudnya dening Allah. Nulis sabar lan luru ganjaran. Sabar. Kejaba sabar milang-milang ganjarane. Iki aku iki bener apa ora, iki kleru. Nggih. Allah mesti netepake swarga kanggo iku kejaba iku nglakoni ngamal kang ora dinapura dening Gusti Allah. Ana kang matur. Punapa kaimah punika ya Rasulullah? Rasulullah dawuh, yo kemuliaan yo pripat. Nggih. Ganteng kaya apa? Sugih kaya apa? Nggih. Nek mripat ora kertos. Lah sapa-sapa kang duweni anak telu nuli-nuli tata krama anak wedok telu nuli-nuli tata krama sing dimaksud iki ya ora wedok bloko. Wong wedok wae ngono ganjare nek lanang kan ngoten. Sapa-sapa wong duweni anak wedok telu nuli-nuli tata krama lan inggo mati.
utawa nikahake anak wadone. Nggih, nanti tuwa nggih ya dinikahno. Nggih. Jadi matine diuruhi tata kramatine napa? Didudukno. Nggih, ngilmu kanggo ngabekti maring Gusti Allah. Nggih. Nggih. Wong iku nggih tumrape wong kala wau sing duwe anak di sekolahno, dididik kanthi temenan nggih. Allah netepake swarga kanggo kejaba yen nglakoni ngamal kang ora dinyapura dening Gusti Allah. Lan nek sampeyan elake siji loro nang tambah nek wong jeneng wani. Bae bae. Mulane sing dibutuhke didik iku tentang tata krama. Tata krama napa? Tata krama pangabekten tumrapé ibadah maring Gusti Allah. Bener tata carane ibadah. Tata krama ngabekti karo wong tuwa ben ora celutak awani karo wong tuwa. Tata krama saung karo tangga utawa secara umum karo kabeh anak Adam. Jadi nalika ana wong kok hasil didik anak-anake diwarai tata krama wani gak mampu ya dipondhokno mamane. Nggih. Nganti ketekanan pati tiyang kala wau ora ana liya sing dicetak dening Gusti Allah kejaba swarga. Mulane hakikine kula iki boten ngomongi jenengan apa teng sarean boten lho. Hakiki nalika ana wong kok akhire nglakoni ngamal bagus dina-dinane niku ya ora ana kejaba ngamal saleh. Iku tanpa ilaha droti iki lho. Nggih, wong tuane wedok kiriman. Kowe iku Pak iku anake anu. Wae mumpung. Dadi malaikat ku duwe wong. Ya krana apa? Krana anake ahli ibadah. Nolya wong Bedui matur maring Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kados pundi putra istri kali. Loro pripun Kanjeng Nabi ana wedok loro. Jabe Rasulullah yo utawa loro. Loro ya padha wae. Maksudnya Ikrimah Ibnu Abbas iku yen ditake hadis oleh dawuh iki. Nggih. Hadis iki wallahi setengah saking hadis sing indah iki. Nggih. Saking iku lho enake. Lah wong iku tanpa duwe pengarep swarga nek anggere wong mesti ngarepno anake luwih bagus dibanding pakane yo bari yo luwih bagus fisike yo luwih bagus kelakuane luwih bagus nasibe niku mesti ada wong tuwa. Lah lha kok ora boleh indah hadis niku. Nggih. Kanthi tujuan sing ngepekno awak dhewe wae akhire entuk jatah swarga bahkan dipastikan diri Kanjeng Nabi. Wa Nabi Darda radhiyallahu anna rajulan kodene wong lanang jae iku teka saka rajulan Nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasaka mongko wadul sapa rajul ilahi marang Nabi. Kasmatal qalbi ing atose ati. Faqala mongko dawuh sapa
Lagu marang Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insarroha lamun dongake sira lamun dongake kain sira ayyalina apa yen lemes apa kal bukatina famsa monggo musapa sira biro silyatimi kelawan sirahe cah yatim wa am lan awe omangan sira ing cah yatim. Diriwayatake Nabi Darda radhiyallahu anhu ana wong lanang nggih sowan marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuli madulake atose atine matur kare Kanjeng Nabi. Ing Nabi kula ati kula kok atos nggih kula keterangan kesaenan nggih mboten nate trenyo. Niku nyatos nalika ana wong ngaji kula kok promoso kesindir Kanjeng Nabi niku nggih ati atos karena ati penyakit. Padahal keterangan ngaji ki wonten niku kabeh. Nggih. Ora ana dalam rangka sindir-mindir antarane si A karo si B. Ada ketetapan hukum Islam balik akhir dunia akal sehingga ngerti pamerden niku mesti digawe kabeh apa kang dadi isine Quran. Lha nek kaya kadang-kadang niku nyindir wong soal isine dibanding ibu gegere tumraping kita kabeh ngene iki. Nggih. Akhire barang wong kandha maring Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi lagi kono kok atos. Kula niku ndabrak kandhane nek kula niku angel nggih jenenge ngene kula gak banyak gatek iki kan ngene. Akhire dawuh Nabi dawuh yen kepengin supaya lepas hati kira supaya musaf sirai cahyatin lan welo mangan. Nggih, kon lulus saya cahyatin. Ya nek ketore cepate sesambungi ra apa-apa. Nggih. Nek dihalal coba akhir ora dihalal. Kala dawuh sapa Al-Faqih hadasana ceritani nai ingsun sapa Muhammad bin Fadl bin Isnadi Abi Isnadi Adi bin Umar radhiyallahu anhu ma'nahu sunib Umar sumila iku den takoni adalah kabar saking pira-pira dosa gedhe. Kala dawuh sapa Ibnu Umar ya utawi kabar tisun iku sama. Asyiku utawi tisun atis asyirku iku nyekutoni Gus nyekutoni billahi kelawan Gusti Allah. Wa qatul mukmini lan mateni wong mukmin muta'ammid dan kali jarak wal firor lan layu minar zakfi saking medan perang wa qaful muhsinati lan galen dino wadon muhsona wa aklu malil yatimi lan mangan badane cah yatim wa aklu riba lan mangan riba wa ukul kalideni lan durakani wong tuwa wa sihrulan ahli sidir wa sihlamu harami lan ngagem halal marang barang sing haram. Ibnu Umar disuruh pirsa dosa gedhe ku apa wae? Jawaban Ibnu Umar dosa gedhe ku songo yaiku syirik billah nyekutokake kalih Gusti Allah sampeyan gak patek duit krana bodho-bodho angger bodho kurang di duit ya akhire sampeyan kobong atine panas krana tanggane angger bodho bodoh kuinginane tuku dipet bodoh iki tuku apa pribet gopol tuku sampean itu dilalah anggar bodoh malah sobe akhirnya sampean dijalur sampean moro ngene gunung iki
Gunung Kawi jadi desa ndi? Kok boten ngrasani. Gunung Kawi desa ndi? Daerah wetan. Nggih, daerah wetan. Malang Kediri. Malang. Malang. Umpamane ah niku jenis sirik ketok mawon bangsa sirik kopi ka Bu. Nggih. Mesake kula jenengan yo. Nek sirik kopi dosa nek sirik kopi napa? Sampai lunga-lunga ra lunga-lunga kan duwe rawane lunga-lunga ra waduh duwe iki sirik kopi. Utawa gumantung sesuatu mari liyane Gusti Allah iku jenis sirik kopi utawa meneh sirik kopi iku nalika wong ibadah krana ujug krana riya iku nggih sirik kopi tapi sing dimaksud sing mriki iku sirik kelawan Gusti Allah mensekutukan Tuhan. Jaluk sugih karo blorong, jaluk sugih karo danyang gunung Kawi. Ana wong jaluk sugih karo danyang kali bisa. Ana. Menawa yo ana sampeyan gak ngerti, ora sampeyan gak melu. Nek sampeyan ngerti melu. Nggih. Sing loro mateni wong mukmin kanthi sengaja. Nggih. Mateni sedulur Islam. Kanthi jarak. Nggih. Padahal ora bisa mateni. Soalnya orang muslim itu ada kode-kode la ilaha illallah haram kecil tok. Sehingga ceritanya bahwa nanti ono wong perang kali zaman sok abad itu, nanti kau sepepet wong musyrik itu wow, akhirnya bersahadat. Saking gembungnya hati ini sahabat, itu musuh dipateni. Menuai didukani kanjeng Nabi. Nggih. Anggere wis asal muni la ilaha illallah. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah iku dulu. Sing nomor 3 mlayu saka barisan perang ngadepi musuh. Nggih, lari dari medan laga. Terus meneh ndale dina marang wadon muksana wadon sing duweni bojo. Mane aja nganti sampeyan melu-melu wong sing nggih butarepan sampeyan butarepan kok ngomong butarepan arti itu wong butarepan basa Jawa gak ngerti nggih. Karena apa? Wong iku ndale dina wong wedok duwe bojo. Ya kowe bojo digawa wong wae ngocek ora digawa. Nggih. Nah, sampeyan walah iku pare nopo-nopo kene sampeyan berarti kenen kok kodra 40 cili dara deder sampeyan ati cili 40. Nggih. Doa buat masane bae dina wong iku. Mane aja cepat iku nek dakwah terus mangan bandane Cahyati. Nggih, mangan bandane Cahyati. Terus nek mangan barang ribo. Nggih, ribo sama hati-hati. Ribo niku tak ada iki. Nggih. Duit calonan iku ribo tak ada iki. Nggih. Mulai sama sekali di calonan itu dipangkat. Nah caranya piye? Caranya ya wong awe wong kena wong paling gampang itu sampai ninggalno diundang duwe besek tanggane dienggo buah itu paling aman. Ya coba itu beras kowe. Nggih. Dipate ya. Hati-hati. Jadi dua mari liwat silot wae. Wong niku kan panas. Nggih. Sampeyan bayangke mawon. Nggih. Kaya selamper sing manggon nandungi dure
Ini kira-kira apa orang? Ini selamer ya, buru-buru ke. Nah, sampai dagingnya kangkang daging partela ya. Bus, nah liwat sirap, obat ya. Dan sekarang obat nggak, jalur aku mau ikut coba. Nah caranya gini, benar dari daging, dengan sering-sering ngomong BS tegak, banyu tegan, itu krono banyu sing penghalali, kau boleh sing gawe, banyu ini halal yang kau sing dibutuh halal gak roh lo, nggak prosesnya kayak sampean dewi, di halal pun ini banyu udan, ini halal pun terus banyu tegan, lu halal pun. Wong uga kulwalideni lan durakani wong tuwa loro, wani karo wong tuwa loro. Iku dosa gedhe. Potongane kandhani wong tuwa. Malah ngandani. Sihir sampeyan dadi ahli sihir utawa mara nang ahli sihir kang supaya jenengan dagangan yang jalur penglaris, sebuah ini dagangan aku laris, padahal itu si Wastihal harami nganggep halal maring perkara sing haram. Awas sampeyan lho, sing ketok nyoto mawon iki. Sing ketok nyoto sampeyan ben ngerti, akhire gak kejebak. Kiyong niku haram aja muni halal. Kali-kali sampeyan ra ngerti ana halal, padha-padha segoro, padha laut mboten. Kiyong niku haram, kali-kali sampeyan rumangsane halal. Maju kabudine ilmu ki ngoten niku, nalika akhire status halal ya halal. Nek status esuk aja muni halal. Kaya dene belum itu wong ngarani, cara ulama ngarani sobat besok karena ana sing ngarani halal, ana sing ngarani halal kan akhirnya kan samar kan remu-remu. Tapi nek cara kula halal. Nek cara kula kuwi soalé dadi enak ngoten lho. Sekarang apa pecel terong? Panggil kula soalé kan ngoten. Kan mak kuat itu cocok di tangan. Senengane iki malah jadi perkara ngoten niku nggih perkara halal. Niku nggon-nggonan. Nalika barang halal akhir tumomo lho siji wong mari dadekno mandora. Niku akhir dadi haram. Contohnya jeruk. Sampeyan apa jeruk sedekah jeruk itu kan bagus. Nek sampeyan menawa sohib, sampeyan dosa. Krana bocah gila. Krana kok fobia karo sing jenenge jeruk. Lho ngono. Lah wong rasane kok sampeyan ngeki marbarane bawa iku malah dadekno mlarat ku gak entuk sampeyan ngoten. Nek ngoten iku nek ngerti ngoten. Terus wa mujahid Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Ibnu Abbas Sittun ta'ala nemu biqatun kang rusak laisa iku ana fi iku ing dalem sittun taubatun apa tobat aklu malil yatimi yaiku mangan badane cah yatim wa qadrul muhsinati lan daleh zina wadon musala wal firor lan layani sakwi saking camuwe perang wasir rulan sihir wasir kulan sihir bilai kawana wa qadlu nabiyyin lan mateni nabi minal ambiya kang tetep saking biro-biro nabi diceritanya saking mujahid saking Ibnu Abbas padane dawuh ana perkara kang rusak amal tur ora ana tobate ana perkara sing rusak
ngamal akibat sampai nglakoni perkara niki mungkin ngamale jenengan dadi rusak. Nggih. Tur nalika ndak obat gak iso. Ate gak iso yo kudune yo dirampung temenan. Siji mangan bandane cah yatim. Ngoten iki rata-rata nggih. Rata-rata mangan bondo cah yatim iki. Angger nggih ana wong mati nom ninggal cah cilik iki rata-rata godane dulure nggih rata-rata berat. Jadi kan ceritanya tekan diwe dong ngoten. Nggih. Krono napa iki? Cayaten niku pripun nek? Yo kemetak ya dimotos kadang-kadang kan ngoten. Nggih. Nggih. Kanggo cobane wong sing romeru cayaten niku. Nggih. Sing nomor loro ndaleh zina wadon sing duweni bojo. Iku ngrusak sing nomor 3 mlayu saka barisan musuh ngadepi musuh. Barisan perang nalika ngadepi campuhe perang. Sing nomor 4 sihir. Sing nomor 5 syirik musyrik kelawan Gusti Allah. Sing nomor 6 mateni nabine Allah. Waru ya riwayatake hanya Abbas bin Abbas radhiyallahu anhu fi qaulihi ila dawi Allah ta'ala fi qaulihi ta'ala ila dawi Gusti Allah ta'ala. Rupanya dawa innal ladina yaquluna amwaliyata wa hulman annama yakuna fi butunihim narun wa sayaslawna sa'ira. Innal ladina istri wong akeh yaquluna kemodeman sapa ladina amwaliyata minggu badane cahya timdulman lawan nyanyi ngoyo. Annama yakuna kuwi mesti mangan sapa wong sapa ladina. Fi butunihim ayat ing dalem wetenge pira-pira wetenge ladina naron rupa gede. Wa saya selalu bukan lebu sebuah alatnya sa'iron ing rokok sa'ir. Yakni ngerar bagi sebelumnya biasa ada kauna bukan lebu sebuah alatnya berlakot yang berlakot anawa ing rokok. Wa yukola diucapkan itu bagus banget nih baik kedua rumah Allah di sini yang ketukin dan lagi. Al-yakimu tai bocah yatim. Wa lu tai rokok wen baik ikut kedua rumah Allah di kambi ikut ketukin lagi ayat dimulai cahaya kemyakni ngarbake sebelumnya berwailun mutain rokok wadi ahli baiti iku kedua ahli bait aladina uang ajalam ya'rifu kang ora kodo orang ngerti soal akol yatama akol yatimi ing akol yatimi ing hakikat yatim. Waktu bagus lampu jualannya ida awafu nanti kali kudu ngawur jualan aku ingae yatim. Dawuh innal ladzina yaquluna amwal yatama bulman sakiti. Iki sing artine bakal mlebu neraka besok ing akhirat. Nggih. Lah sawane ulama dawuh untung gede omah sing digoni cah yatim mulane nek sampeyan kowe duwe untung sing gede sampeyan mumpu cah yatim. Nggih. Lah cilaka omah kang dipanggoni cah yatim tegese digoni nek ora ditekakno apa kang dadi hake cah yatim. Nggih. Sio-sio arwong yatim, bocah yatim. Nggih, sio. Mulai untuk gede yang moro kake bocah yatim. Waru ya Rasulullah jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa al-Fatihah.
Ngapunten Ramadan iki ngaosaken semanten iki mugi-mugi mawon kalian saged terus utawa berkahan sehingga badhe Ramadan kita tansaya tambah sae. Amin ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Saking lanture omongan ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya.